Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, sayyidina khairi mukhattalin at-tahirin kamin fiatin qalilatin ghanabat fiatan kasaratan bidnillah wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. A'udhu billahi minash shaytan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhannas sotaku rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقل أيضا من حق الولد على الوالد ثلاثة أشياء ayyuh sina ismahu ayyuh zawijahu ita abrah ayyuh alimahu alkitab alkitab ay alquran waqala aydan almuafatatu ala qatimi salih al-ahdu bil jadidil aslah amma ba'du khatratal mukhtaramin wal mukarramin sangyaning moro alim ulama moro kiai al-latina hum warasatul anbiya'i kang sangat kulo ta'zimi kulo hormati ingkang sangat kula cadhong barokah pandonganipun barokah ilmunipun wonten ngersani sedaya para bapak haji ibu hajah sedaya para santriwan santriwati wali santri ingkang kula hormati wonten ngersani para sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang kula hormati kula penting wabil khusus keluarga besaripun bapak Karsono Darmo Sugito iwak keluarga besan sak menika nggih menika bapak Tarsum wonten ing Sidaurip Sidanegara ingkang kula hormati napa dene saking keluarga besar wonten ing Tambak Reja Kecamatan Kedung Reja Cilacap ingkang kula hormati saking Porkom Pica Kecamatan Kedung Reja saking keluarga besar pemerintah desa Tambak Reja bapak lurah sak perangkatipun sak pamong prajanipun ingkang kula hormati lan sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu ingkang mudah-mudahan dipun rahmati Allah Allahumma amin ya rabbal alamin. Sareng-sareng monggo kita dengarkan menengkung puji wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala sabaring pangalebono sareng-sareng makbu pikaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi nikati cara dalu niki dadi ati caranipun ingkang penuh barokah lan barokah datang kita sedaya Allahumma amin. Kanthi wilujeng kabagas warsan dalu niki Bapak Ibu para rawuh saged kempal manunggal teng daleme Bapak Karsono Darmo Sugito perlu nekon padha ngabawa niki padha kumpul perlu nekon padha kondangan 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 saking bahasa Arab kundang yang kundati akabetang yang sing padha donga dadi intine wong kon padha kondangan kon padha ngapa kon padha melu donga kon padha nderek ziyadah donga mung mergane wong Jawa ora duwe alibata duwene hono coroko kundang yang kepenake kondangan. Wong Jawa kan kaya niku. Wong Jawa diulang bahasa Arab kabotan ora duwe alibata dene ana cara kok diulang bismillah metune sembilan. Diulang warka udauron metune werkudara. Diulang wasikun ghaniyun kangelan kepranake wisang geni. Diulang samir ala khairin fatruk ngandil bago kangelan kepenake semar gareng petruk bago. Tiwulang jana tukang kangelan kepenake janoko termasuk niki kon padha kundang ya kon padha ngapa kon padha nderek ziyadah donga kon nderek melu donga datang hajate Bapak Karsono Darmo Sugito kanthi nikah teningkang putra putri sak menika nggih menika Dyah Ayu
Divi Fitri Astuti miwaten bagus Rizki Chandra mugi-mugi anggenipun palakrama sak menika dijadikan oleh Allah larga ingkang sakinah mawaddah warahmah, larga ingkang penuh barokah lan inggal binaringan keturunan putra-putri ingkang saleh kelawan salihah. Allahumma ya rabbal alamin. Barokatil Quran pabinur kelurahan bi barakatil fi hadhihi laila lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Shalawat salam kita sangka sariro kacumungkan Nabi Allah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya jeng-jeng syafaat binjang wonten yaumil qiyamah. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sing pertama wau kon pada kumpul kon pada melundonga mergane apa saged kula simpulaken sing butuh domane wong kada wong pirang-pirang diantaranya tiga. Sing pertama lare di sunat lare di khitan tangga tepar kon pada kumpul kon pada melundonga bareng-bareng ger al-fatihah bareng-bareng arane tasyakur wali matul khitan men ngapa dadi lare donga ditongakna wong akeh dadi lare sing sol soleh apa solih solih ya bener soleh ya bener sing penting gue bocah lanang gue baleni arep soleh ya bener solih ya bener sing penting gue bocah bocah lanang bocah watun aja dadi bocah soleh medeni soleh mendosol nembe waleh ulane bocah watun ya sing solih sing lari ya soleh ya bener soleh ya bener monggo ger al-fatihah bareng-bareng tasyakur walimatul khitan kaping pindho ayu sawijahu ita adro wong tua diantaranya kaguman wajiban mari anak anak duwe hak mari wong tua nopo ayu sawijahu ita adro nikah akan lare bocok nalare nek bocah wis nemu jodoh sak menikung Mbak Dewi bergantung jodoh saking Sita Urip Sita Negara putra nipun Bopo Tarsum Mas Rizki Chandra sak menikung ayu sawijahu nikah akan lare ita adro mergan ne bocah nemu jodoh wajib pakarsa nomiwa pakdarsa nikahaken ingkang putra putrinipun sak menika napa tangga kemarapan pada kumpul al-fatihah bareng-bareng ker al-fatihah bareng-bareng arane apa? Arane tasyakur walimatul arus mengapa tangga kemarapan pada donga al-fatihah bareng-bareng mendadia keluarga keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah. Ibu ini ngerti sakinah apa orang kang calon pengantene selamat nggih Mas Mbak selamat mungkin-mungkin keluargane panjenengan sing sakinah mawaddah warahmah lha ngerti sakinah apa ora ibune jare sakinah ya bakul sopun kan tanggo bar sakinah jare bakul sopun sakinah niku nek cara kuda sakinah niku artine sake genah sake genah mergane apa mergane nek keluarga sake genah insyaallah keluargane tenang insyaallah keluargane anteng merga sakinah niku artine anteng utawa tenang. Mungkin Mbak Divi minangka istri bahkan jadi seorang ibu untuk anak-anaknya ya sing anteng pikire anteng hatine rumah keluarga. Mungkin Mas Rizki minangka seorang suami bahkan ayah untuk anak-anaknya ya sing tenang nyambut gawene tenang golet rezekine tenang golet keluarga tenang anteng merga sakinah niku artine anteng artine tenang kaping pindho nganggone mawaddah. Mawaddah artinya padalange mawaddah niku cinta tapi mahabbah juga cinta. Kenapa nek wong ndonga nganggo panganten nganggone mawaddah ora nganggone mahabbah senajan pada-pada artine cinta pada-pada cinta cuman maknane beda bedane nang ndi angger mahabbah mahabbah cinta tapi isi keling-kelingan kelawan isen-isening dunya
Isini-sini dunia apa? Telung perkara. Pasuryan wajah akehing banda dunia during derajat pangkat niku isen-isening dunia. Perkara ganteng, perkara ayu, perkara sugi melarate, perkara dur derajate, dur derajate, niku isen-isening dunia. Nek nikah landasane perkara ganteng ayu, perkara sugi, lan perkara banda dunia, perkara derajat pangkat, orangana rampunge. Maksudnya nopo, nek ganteng banget, cinta banget. Nek sugi banget, cinta banget. Nek derajate dhuwur, pangete dhuwur, derajate dhuwur, cinta banget. Ilang tresnah napa? Ilang gandrenge, ilang ayune, ilang bandane, ilang pangkate, melu ilang cintane. Mie jaman ini bujang rawan ayu banget di alem-alem. Oh, pipimu seperti apel Australia. Sikin barang tua. Misalnya yang ngaku dewek, ibu ne ngaku dewek. Itulah mulane sampeyan iku siji perkara pasuryan ora kenang go patrokan. Mergane apa? Wajah niki sipating dunya. Sipating dunya apa? Ora ana barang langgeng, kape-kape bakal bodol, kape-kape bakal rusak. Botine boleh umur 15, 20, selawe lagi nedeng-nedenge munggah maning 30, 40, 50, sewidak tarik dipinir sekaya karet teplek badah mulane langkah langkah tutup kenek perkara wajah pasuryan munggah maning perkara banda akeng banda cinta banget ilang banda ilang cintane nek cara wong Jakarta jerek ada uang abangku sayang ndak ada uang abangku kan wah apal banget iki cewek-cewek iki apal apal iki niku sedaya mulane sak menika sing arane banda ora kenanggo patrokan maning terakhir derajat paket ya ora kenanggo patrokan mergane niku perkara banda perkara dunya mung titipan wajah banda derajat pangkat bukan tujuan tapi alat go mencapai tujuan. Ulu baleni perkara pasuryan, perkara banda, perkara derajat pangkat bukan tujuan hidup tapi alat go mencapai tujuan hidup. Tujuan hidupnya apa? Go nang alam dunia ya keluargane sing sakinah mawaddah warahmah lan putra-putri sing soleh solihah. Tujuan akhirate nopo? Murofaqo fil jannah, kumpul bareng-bareng keluarga nang swargane Gusti Allah bareng anak putu sekabehane keluarga besare Allahumma amin ya Rabb. Mulane cinta ning nganggo mawaddah ora nganggo mahabbah. Lah nek mawaddah kepriwe? Cinta sing landasane krana Gusti Allah, wong nek kapek-pek krana Allah kepriwe? Ayune gelem banget, mongko ora ayune ya kudu gelem. Gantenge gelem banget Mas Rizky katuran badiwi diwi katuran Mas Rizky ya gelem banget mengko orang geneng ayune ya tetep gelem anyare gelem podole ya kudu gelem atau se gelem amoe ya kudu gelem ning aku ibu. Nah, mulane saling terima, terima kenaja. Mulane nganggo ne mawaddah, orang nganggo mahabbah. Sakinah mawaddah warahmah. Warahmah nek kape-kape karo Allah, insyaallah bakal ditulung mergane warahmah pikantuk kasih sayange Gusti Allah. Ger Al-Fatihah bareng-bareng arane tasyakur walimatul arus. Kaping 3 badhe tindak haji. Binti da'e waras selamat kondur waras selamat dati asingkang dina mingarsani Allah mabrur mabrurah nopo ger al-fatihah tangga teparkun padam jurung dunga melutunga arane tasyakur wali matus safar sabniko nyungurung tau krumu anawu gawe acara gede-gedean gawe acara wayang napa pengajian acaranya pada langit tasyakur wali matul pegatan burung tuman termasuk niki berarti nopo hajate bopo karsono darmus gitu miwa bopo darsum saking sita negara didongakna mugi-mugi sing sedayani pun tebi saking mengolur beto caket kelar kebahagiaan selamat dunia harate sedayani pun Allahumma amin. Nah siji kon melundonga wau kaping bidok kon pada napa? Kon pada nyekseni datang syariate pertama Gusti Allah maring menungsa
Tapi ternyata perintah Gusti Allah maring menungsa maring nopo Gusti Allah maring menungsa perintah maring Nabi Adam nopo syariat perintah pon sembahyang dereng mudhun, perintah pon zakat dereng mudhun, perintah pon khitan dereng mudhun, perintah pon resik-resik dereng mudhun. Tapi syariat pertama sing mudhun maring menungsa nopo syariat kon nikah, syariat kon bojo. Dadi iki dalange ya sapa sing lakoni ngawaki nggih niku Nabi Adam karo Dewi Hawa nikah pertama syariat nopo ternyata perintah Gusti Allah pertama mari menungsa adalah syariat perintah kon nikah kon bojo kon palakrama. Lihat ceritanya kepriwe dalange ngaten rikala rumiyin teng swarga rikala rumiyin taisyonten malaikat, taisyonten iblis, iblis dari durak taisi teng wujuding surga sedaya. Tapi Nabi Adam urung digawe kaya kita sedaya, urung digawe menungsa utuh, urung digawe kaya badan-badan kita mboten. Tapi napa wujudnya si badan alus rohaniyah, si badan alus rohaniyah. Tapi napa Gusti Allah ngertos kiyen besok Adam iya bakal dadi khalifah fil ardi khalifah nang muka bumi mulane butuh digawe nang awake menungsa badan kasar badan kasar badan wadang niki pramila napa diambil dari saripati tanah di muka bumi digawe naragangan digawe naraga digawe nang awak digawe nang badan kasar dicipta kuping, dicinta meripat, cinta sirah, cinta rambut, cinta nopo irung, cinta lambe, cinta untu, cinta sambaran, cinta peteng lan awak sekujur tubuh digawe nang Gusti Allah. Dari mana? Sari pati tanah di muka bumi. Ciot sari pati tanah del digawe nang menungsa dadi awake Nabi Adam lebokna ruwe. Blas dadi Nabi Adam seutuhnya tetap manggon nang swarga. Terus nopo ternyata bareng awake anyar biasa nek bareng anyar biasa nimbingungi. Nabi Adam melu bingung, bingungnya apa? Ternyata bareng awake anyar wis gawe nang kuping-kuping anyar, irung-irung anyar, tangan-tangan anyar, sambaran anyar, awake anyar. Nabi Adam bingung, bingungnya apa? Perkara bingungnya ngoten. Nek mripat niki fungsine genah, mripat kanggo apa? Mripat kanggo ndeleng, kae lampu, kae srengenge, kae rembulan, kae lintang, genah. Kuping gong remuk nan cetak, kaya suarane oceheng manuk, suarane diesel, genah. Lambe, genah. Gong pangantikan, gong makmelan sana sipun, genah. Asto, gong nyekel, genah. Samparan, gong melampak, genah. Tapi Nabi Adam bingung karo barang siji apa, manggone nang pertelon tambah reja. Teyeng amo, teyeng kaku, teyeng... Tayang ngamot, tayang kakut, tayang lingkar, tayang ya, tayang kokoh, tayang warna-warna, nu apa? Manggone nang bertelon, diumpet-umpet nah ini ku. Nek perkara mripat kan genah lah, mripat gandelok okai bune, okai bapakai cetak, okai tumpengan, okai jajan, genah mripat fungsine genah. Gaya mirsani deleng iseni-seni ngalam dunya, genah. Kuping rungok nak okai suarane manuk, genah. Untung gue nyokot genalan gesane sipun maham genah. Lampe gue pangantikan nilang gue sedayani pun fungsine genah. Tapi Nabi Adam bingung karo barang siji lagi jamu apa ya kadang kaya ngamuk kaya geranger tayang kangku tu balung tu apa tayang kangku tayang ngatos lagi jamu apa ya tu takut Izan Nabi Adam bingung, wes Nabi Adam bingung, jagung kayu ora keprenak tur apa maning lah, cara neng belum ora dadi miring maning, cara yang belum napa neng kemurun ganjel. Nabi Adam, terus nopo pergi karo malaikat Jibril, cara wong dongrejaya takone, pojane nang apa dam, kayu bingungi teman, barang anyar malah bingungi teman. Kula bingung malaikat Jibril lo tanpa bingung maning Adam ya bingung malaikat Jibril melu bingung akhirnya apa Jibril soan karo Gusti Allah anapa Jibril lan niku Nabi Adam kepripun barang awak anyar dening bingungi teman Gusti Allah oh iya
kue mengko ana fungsine kabeh citakanku ora ana sing sia-sia seburuk apapun citakanku Malaikat Jibril kue mengko kabeh ana tujuane kabeh ana fungsine sing di mata manusia buruk contohnya apa pupak contohnya misalnya lemut lah lemut ibu bapak nek sare ana lemute kaya ora kepenak teplek tepluk kaya ora lali anggone pun sare leres butuh apa banyak butuh apa tapi nopo hikmahe berapa juta orang sing urip sing mangan sing barit muripi keluarga gara-gara lemut nopo sing kerja nang pabrik obat nyamuk lho bahan bakune bayu sing adol bahan baku bayu tapi nguripi keluargane sing ngenterakan sopir-sopir bayu terke bayu ngganti sewang geng jujur kaken bahan baku mengkong nang pabrik diolah berapa juta orang sing kerja nang pabrik gara-gara ngopai ini lembut mongko sing nang warung ecer-ecer pasar-pasar warung-warung payu uripi keluarga rupi anak bojo mergane apa? Mergane lembut maning wereng maning hama tanaman ketone elek nang petani leres ngerugik nang petani leres tapi berapa juta ugi wetang sing desini panganan mergane apa anak bojo taing mangan gara-gara wereng sing kerja nang pabrik-pabrik obat obatan teng pertanian, pestisida, pupuk organik, ngapaan organik bisa mangani anak bojo mergane wereng ramilo nopo cidakane Gusti Allah mbok arepe elek nang menungsa sekalipun kabeh ora ana sing sia-sia termasuk kuwi sing manggon nang pertelon tambah rejak sing deret yen kakuwang mote ngadeg kuwe mengko ana fungsine lha iki mengko Mas Rizki manten berfungsi nek nggonku ta urung pati ya tebar pesona yang orang mesti ya fungsi cuman urung nemang ya ya fungsi cuman urung maksimal ya sama nih kok nah pramilo nopo wis Nabi Adam bingung Jibril bingung Gusti Allah sama nih kok nopo nalika Nabi Adam sare tang sarga lajeng nopo Gusti Allah cita wanita menciptakan wong wadon dari mana dari tulang rusuk sebelah kiri diambil tulang rusuk darul dijadilah seorang wanita yang namanya Dewi Hawa utawa Sayyidatina Hawa nopo pertanyaannya loh kenapa diciptakan tulang rusuk dalangnya kenapa rekam tulang kepala sekalian tulang sirah kenapa rekam tulang sambar kenapa rekam tulang bokong sekalian naik wong wadon Dewi Hawa Allah menciptakan dari tulang kepala berarti wong wadon tekan seprene fungsine wong wadon disembah-sembah dipundi-pundi mergane ciptakane sekang tulang kepala kenapa bukan dari tulang sambar tulang kaki naik wong wadon dicitak dari tulang kaki berarti wong wadon tekan seprene patute ditekitak mergane saking tulang kaki tapi Allah ngertos nopo dicitak dari tulang rusuk sebelah kiri per karo ati mergane wong wadon patute disayangi dan dicintai ya Bu ya iya kestraja pon samenika tugasnya Mas Riki Chandra gini pun sayang melawan istri ini pun samenika Badri Vivitra Stuti minongko kepala rumah tangga Mas Riki Chandra samenika mugi-mugi datang sekular ke sing sakinah bawa tawar rumah Allahumma amin ya Rabbal Alamin. Wis dicidak wong wadon Dewi Hawa jenggira tangi kiapa ya fungsi ini ya cara Nabi Adam kiapa ya objek ya arti itu berukar Nabi Adam itu berupa ya nubruk nubrukan tapi nopo bisa lo dawud dam kiemong kau dadi duetmu tapi dinikah nikah niku nopo Gusti Allah dihalal nah kiemong kau dadi duetmu ya tapi dinikah carane pripun we sholat marang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki padahal Nabi Adam manusia pertama Nabi Muhammad dereng wios tapi nopo Nur Muhammad sampun wonten saderenge bumi langit dipun cipta nikane Nabi Adam nopo dengan cara nopo konsola marang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nikah ijab kabul sing nekaken sampah sing nekaken Gusti Allah sing sedih saksi sampah malaikat Jibril lho nek tekan sekene wong bojo ya ana ijab ana kabul ana wali nikah ana saksi nikah lan jane sipun perkara mahar ya ora pati ya ora pati ya mahar mahar banyu putih ora apa-apa
saking murah nama neng ke mahar ketermarik ke penting anak siapa anak bobol anak wali nikah anak sasi nikah sak menikah lah sak menikah termas pirang drama nek butuh ya ditol ya bu ya termas pirang drama mahar nek butuh ya ditol aja nah jere tapi wong nyong ya ya bon sak menikah tadi ser pertama nopo syariat kon nikah nikahlah Adam Hawa katus dene Mbak Devi miwak Mas Rizki nikah ternyata bareng nikah nopo gara-gara nuruti wong wadon tersena ternyata dari sini kita bisa belajar ternyata singarane tersena cinta teyeng gawe apik juga teyeng gawe ala buktinya nopo gara-gara cinta bapak jenengan ngode jenengan gula rezeki jenengan kerja enak apa orang-orang enak mau ngode orang enak papan enak sama orang enak panasan keringetan kesel tapi nek ngode nek kerjanya demi sing dicintai siapa anak bojo keluarga ya tetap enak mergane apa demi yang dicintai itulah cinta sing gawe enak sing gawe bagus loh terus nopo tapi cinta pun tak gawe Allah nopo buktine gara-gara nuruti karepe Dewi Hawa sing gedro sapa Dewi Hawa jalur buah khuldi buah larangan tam aja dipet apa mending dipet diperti uloni aja merki malah nopo mas Adam apa istriku sayang yang kepengin buah kayak menjoko temen yang jangan kepengin banget lanjut lah ke bola rangan alam boten mawon berarti jenang boten cincang kali gula boten senang kali gula be gara-gara apa bujukan rayune Dewi Hawa tetep nopo nuruti cintane tetep nopo gonjak lawan sing dadi larangane Gusti Allah tetep dipet gara-gara napa nuruti karepe bojo maka dari itu kita belajar ternyata cinta tayeng gawe apik cinta pun tayeng gawe Allah dituruti karepe bojo Dewi Hawa Nabi Adam nopo ambil buah kuldi akhirnya nopo kena bendu medun nang muka bumi sakang surga medun nang alam dunia nang muka bumi medune nang di wong loro dalang apa dadi siji wong loro grup nang gedung rejak boten diturunkan oleh Allah terpisah lemudune nang di Nabi Adam Dewi Hawa Nabi Adam mudune nang daratan India onten sing nyebatake tentang Nepal daratan India Hindustan rasane sing pun nggih Hindustan India ya Dewi Hawa mudune nang di Dewi Hawa mudune nang Jeddah mulane Jeddah niku maknane eyang putri mergane kelingan nalikane temurun Nabi Dewi Hawa wonten ing muka bumi mulane Jeddah niku artine eyang putri Nabi Adam mudune nang Nepal Hindustan tanah India Dewi Hawa mudune nang Jeddah berpisah nong siji nang ana siji nang ana pirapisah suwene dalange berpisah Nabi Adam Dewi Hawa pirapisah suwene berpisah selama 200 tahun kita napa nggih dalang nggih 200 tahun berpisah nahan rindu waktu semana mung wong loro tok Nabi Adam kelangan Dewi Hawa Hawa kelangan Nabi Adam wong loro tok boleh tuh buku-buku-buku pembelo perjuangan nek piyai seni kita kepenak nang tambah kerja ditinggal bojo ya golek maning mergane wis akeh kancane akeh batirake menungsane gemien wong loro tok Nabi Adam Dewi Hawa Dewi Hawa Nabi Adam wong loro tok manggon nang alam dunia berpisah 200 tahun lho akhirnya nopo Allah mempersatukan kembali di mana di sebuah bukit yang namanya Jabal Rahmah di bukit yang namanya Jabal Rahmah Dewi Hawa mapan nang dhuwur Nabi Adam manggon nang ngisor nang daratan ngisor lagi nang bukitnya si Dewi Hawa wis pada ketemu tangis tinangisan rindu banget katerus nopo celuk-celuk sing dhuwur mar celuk ngisor ngisor dhuwur mari dhuwur kepriwe nyeluk nyeluk sing dhuwur mari ngisor ae Mas Adam ngisor celuk hai Hawa Mas Adam Hawa Mas Adam Hawa mana kacangmu biasanya cara iklannya ya niku kan mana kacangmu mana drukmu biasanya Oke sampel ya. Saat menikah wis kangen banget. Akhirnya nopo saking kangen nih Dewi Hawa arep mudun
marani Nabi Adam hawar mudun arep mudun arep mlayu saking kangene, tapi nopo bareng arep mudun dipenggak nang Nabi Adam. Oh, jangan kau yang mudun, jangan kau yang turun ya, jangan kau yang turun, oh jangan kau yang mudun, jangan kau yang turun, tapi akulah yang naik. Mergane apane kok mudun marani aku, mengko ditiru nang anak putuku besok ana wong wadon nguber-uber wong lanang. Kula tak sebenarnya ora patuh nek ana wong wadon nguber-uber wong lanang. Kudune apa? Kudune aku sing munggah marani kok. Kenang apa digambar nang munggah Nabi Adam nang isor, mergane apa sing arane munggah butuh perjuangan. Artinya bahwa seorang lelaki dalam mendapatkan seorang istri, seorang wanita butuh perjuangan dan pengorbanan. Iku simbole ngatana. Ternyata Bapak Ibu, Gusti Allah pun seneng gawe simbol, seneng gawe lambang, seneng gawe patok sejarah. Buktine ketemu nih dua orang Nabi Adam Dewi Hawa di nomorane abadikan oleh Allah gawekna bukit yang namanya Jabal Rahmah. Telapak kaki seorang hamba yang soleh padang pasir ditempati anak disembelih dilakoni nopo Nabi Ibrahim alaihi salam. Wong sing manut soleh banget karo Gusti Allah nopo telapak kaki nek ora kena ilang diabadikan di gawekna sebuah tempat dan papan yang namanya Maqam Ibrahim. Tempat bermain anak-anak, anak-anak yang soleh, anak sing luar biasa disembelih manut, manut karo Gusti Allah, manut karo Rama Nabi Ibrahim nopo, jeng Nabi Ismail alaihi salam. Saking soleh lare sak menika disembelih manut. Niko sih konten kurban ibadah kurban niko kan saking sak menika disembelih manut, saking manute Gusti Allah karo wong tuane Nabi Adam, saking manut karo wong tua, bekti karo wong tua, manut karo Gusti Allah nopo. Saking soleh Allah pun merindukan Nabi Ismail gawekna sebuah pengabadian yang namanya apa? Diabadikan yang namanya tempat bermain dijenengi Hijir Ismail. Gusti Allah pun seneng gawe lambang, seneng gawe simbol. Go ngapa? Go pelajaran umat selanjutnya. Sami kalin jeneng sapa jeneng Sunan Bonang, jeneng Sunan Kalijaga niko wayang sampeyan niku sing gawe wayang sampah Sunan Kalijaga, sing gawe gamelan sampah Sunan Bonang, sing ngurut tembang monsopat sampah Sunan Derajat Sayyid Syarifuddin, Sunan Bonang Sayyid Makhtum Ibrahim, Sunan Kalijaga Raden Mas Said Brandalokajaya. Nggo ngapa gawe nang kaya tae? Nggo pelajaran kita sedaya. Oh, dadi nek perwayangan ana sebelah kanan sebelah kiri, sing sebelah kanan niku rene ireng-ireng, sebelah kiri rene abang-abang. Nggo pelajaran iya ya. Wong sing ngalingi batas sebelah tengah namanya pun Ashabul Yamin, raine ireng mergane apa? Wajhun malihun, wajahnya orang yang ahli surga, wajahnya berseri-seri mergane ahli sujud, ahli ibadah lan ahli banyu wudu. Mulane digambar raine ireng. Terus nopo ringglung sing sebelah tengah ringglung kaya kaya si gadut kaca lasane sing pun sebelah tengah jejeran tengah ringglung mergane apa eling karo Gusti Allah bawa nopo menungsa dicikak kang lemah mangan hasil kang lemah besok mati dipendem nang jero lemah ulane ora ana alesan go sombong apa maning sombong karo Gusti Allah. Sing nomor telu lesane apik, Janaka ya apik, Kresna ya apik, lesane Punta Dewa ya apik, masyaallah. Gadut kaca berkudara ya main lesane temata ora. Senajan ora basa berkudara, tapi lesane alon lan ngendika ora tu kasar apa men gentak karo wong tua berkudara. Kang Mas berkudara Kang Mas. Wah, yo aku berkudara. Senajan ora basa berkudara tetap nopo menjaga akhlak sopan santun maring wong tua. Tapi nek wong adus sekarang pangeran sebelah kiri sing jajaran kiri mriki guys sing dhuwur sing den sing den ana ora sing oh dhuwur sing den kok den ana mau mentai ora dene gawe waduh ya nek abang dadak kira kaya ketewel bosok masalah ya nu la orang ya diomong wadon ya ora lanang ya ora masalah gede ya waduh orang lah nika sebelah kiri sing dora yang rene abang-abang maksudnya nopo wong nek atuh sekang pangeran rene abang-abang maksudnya nopo karepe emosi darah tinggi setruk modar
Niku sing sebelah kiri tambah gede maning tambah ngene medeni maning tambah tepengan medeni maning wujude buta gede lan sing paling ujung niku paling medeni nih kan. Nah, iku dene dipendemuri-puri kudune kae. Isa dene wong dekat kirang sebelah kiri medeni maning wujude buta gede waktu mo medeni banget apa wis awake gede medeni wujude gandarwa lho ikut gandarwa ya bener ya. Jadi gandarwa irang, tapi itu yang cegah. Nah, niku sedaya tutuknya mangga-mangga apa-apa dilu tiplok niku wong nek kata pangeran tambang ini mani maksudnya tambah atau sekang Gusti Allah tambah atau pangeran dadi pejabat iku simbol pejabat yang gune mekutra buta sing gede niku wong gune mekutra wong nek dadi pejabat medeni mani nek ora bener suka dadi wong bodoh kula bali ini nek ora bener suka dadi wong bodoh mergane apa bodoh ora bener paling tanggane kur kelangan bebek kelangan pitik kelangan ayam sendal pelem iki paling tapi kocak pinter sing ora bener sing dipangan ora mung pelem tok tapi nopo aspal diuntal semen doyan menur masjid dilek lawang balai desa diplok kayu kuburan lebu weteng poro si mergane apa semakin wonge pinter ora bener maka yang rugi akan lebih banyak mula nenek karep ora bener mending dadi wong bodoh nek ora bener ketone waku oleh apa-apa waku mulane sampeyan sing dicolong ur bebek pitik tapi mending dadi wong nek ora bener mending dadi wong bodoh daripada ora bener wong pinter yang dirugikan semakin banyak dan semakin akeh luar biasa sing dirugikan mulane sampeyan tapi luwih apik dadi wong pinter sing bener tambah makmur negarane Allahumma amin ya rabbal alamin kulone bocah kon sekolah men pinter bocah kon ngaji mondok men bener ya bocah ya bener ya pinter ya pinter ya bener merga bener pinter adalah ciri-ciri mutlak anak-anak yang soleh dan salihah wonten ing desa Tambarejo mugi miwasi dan negara sedaya tansah diparingi kalon Gusti Allah ayakuna auladuhu abroron kon badan duweni auladu keturunan sing abror, sing bagus, sing soleh-soleha lari wonten Tambarejo, lari-lari ingkang soleh-soleha Allahumma amin. Sak menika dadi penapa Bapak Ibu, sak menika sing pertama kon padha melu donga kaping pindho kon nyekseni dateng sak pertama sing dalu niki dingawake wonten ing pepundhen kula sak menika kadang werda kula Mas Rizki Chandra bin Bobo Darsum miwatin Ayu Divi Fitri Astuti binti Bobo Karsono Darmo Sugito muga tansah dolso keluarga agung ingkang penuh barokah barokah keluargane barokah umure barokah uripe barokah rezekine lan dadoso pinganten sing nodaro malah putra-putri ingkang saleh kelawan salihah Allahumma amin ya robbal. Terus nopo? Nah, ternyata wong bojo ya, ternyata wong bojo niku ora kurang bojo tok. Mulane nek ana wong bojo bareng bojo letaun rong tahun telung tahun ditakoni apa ora ditakoni wis sugih apa urung ora usahane kepriwe mboten tapi sing ditakoni nopo putrane sampun pinten. Kan kaya niku nggih Bu nggih. Nyoto urung ditakoni kaya duwe. Ini nyoto urung ditakoni nah. Bojone kapan beko yo padurung takon bojone ya wae yo urung maning kowe Mas Salom malah ana sing takon matimu kapan jere ya kowe kulta bangetan banget Mas Salom samenika napa wong nikah orang kur nikah kok tapi napa mewujudkan keluarga sambunging keturunan mewujude keturunan sing soli-soliha nun sewu menjadikan lare keturunan sing soli-soliha tidak semudah bolak-balikna telapak tangan soleh solihah, soleh, solihah boten, tapi ada tata caranya, ada prosesnya terutama pengantene, nopo boten kulung ada di pengantin boten ini monggo dinyati ngaji bareng Mbak Divi Fitriastuti miwa Mas Rizki Chandra bin Bopo Darsum sak menika sasamune punika kan mungkin badhe nglampahi kewujudan keturunan matos keturunan membentuk turunan sing soleh-soleha. Bagaimana caranya? Ternyata menjadikan anak soleh-soleha sejak dalam kandungan.
dalam kandungan sudah ada pendidikan tarbiyah yang namanya pendidikan prenatal. Pre kue sebelum natal kelahiran, natal lahir, berarti sebelum lahir bayi wis mendapatkan pendidikan oleh kedua orang tua. Napa nalikane Mas Rizki Chandra Badive pade apa jenenge ya Bu ya? Aja gawe anak pasar banget ya. Masa gawe anak ya mudah nih apa jenenge? Gara PR ya, gara PR ngaja gara panak gawe anak kayak katosen. Gara PR. Gara PR antara nih Mbak Divi Mas Rizki nopo dong. Anak tata cara nih, bagaimana tata cara nih? On sing pada suci nih. Ketemu lanan waton ser. Bating gara PR sing pada suci nih. Kenapa? Awale suci, hasilnya bakale insya Allah bakale suci. Pada beda suci nih. Aja ngasih bapaknya balikan sama gelombot belet balik langsung melabruk. Nah apa sih mau ngomong kelahiran anaknya kayak belet? Bulane sing pada suci ne. Wis suci terus nopo Mas Chandra, Mas Rizki maring Mbak Divi ngucap salam. Oh dadi ana salame dalange ana salame. Lah salame kepriwe sedikit banget tapi penting banget. Sedikit banget, sepele penting banget. Nah, nopo salame kepriwe? Kur patang kata. Patang kata itu patang kelimat patang kata. Kepriwe dalange? Ketemu Mas Rizki Mbak Divi delis ngucap salam. Assalamualaikum ya zaujati anti babur rahmah. Kulo baleni assalamualaikum ya zaujati anti babur rahmah. Artinya apa dalange? Assalamualaikum keselamatan untukmu ya zaujati, wahai istriku, anti engkaulah babur rahmah, pintu kasih sayang untukku. Salam langsung kok. Pokoknya ibu ngapa-ngapa penting. Nah, bes misalnya tadi salam donga, KPKP kudu donga pamenengan dur keturunan aja sing donga, KPKP anak donga nih, nyunggar Gusti Allah min barokah segala nih. Bes misalnya teng kandungane Mbak Divi Fitriastuti wujude keturunan bayi sabulan, rong bulan, telung bulan, patang bulan. Apa tahapannya kayak gue dalangnya nek secara Islam boten, secara medis ugi boten. Tahapannya kepriwe 40 hari 40 dina pertama bayi dadi nutfah, 40 hari kedua bayi dadi alaqah, 40 hari ketiga bayi dadi mudghah, 40 hari pertama bayi dadi banyu suci, 40 hari kedua munggah dadi getih blondo segumpal darah, munggah 40 dina ketiga bayi dadi daging blondo segumpal daging. Patang bulu genep 120 dina. Wong siki ngarani nih kepenake mereka 120 dina, kepenake patang bulan acarane ngupati selametan patang bulanan. Nopo mudun patang bulan bayi nopo ruh suci sing manggonan swarga. Bapak ibu poro rabu, ternyata ruh kita sedaya niki sing manggonan awak ternyata wis tau ngambah swarga nek Gusti Allah. Nopo antara bayi digawe nang bapak ibu nang wetenge ibu sameniko karo ruh cabang bayi jarake 1000 tahun. Bayi ruwe wis digawe sedurunge bayi awake digawe nang bapak lawan ibu jarake 1000 tahun ruh manggon nang swarga. Mudun nek cabang bayi patang bulan blas Gusti Allah dawuh maring malaikat, ya malaikat ukhtub hadal janin arbangan tu asia. He malaikat cateten ge nyawa kelawan patang perkara. Apa bae Gusti Allah? Catet jodone, catet rezekine, catet umure, catet matine. Ternyata kita sedaya bapak ibu rasa ribut perkara jodoh rezeki merpati mergane apa setiap manusia, setiap ruh, setiap jasad patang bulan wis pada duwe jatah dewek-dewek dong umur patang bulan teng rahime kanjeng ibu. Perkara jodoh genah. Oh iya yeah. Mbak Divi
katulis patang bulan bingi gawa jodohnya biaya si taurib si tenegara Mas Rizky Chandra mergani jodoh oke ulin jodohnya isi belereng isi samar-samar ya isi belereng perkara rezeki pada baca ribut pira-pira ini rezeki KPKP sekarang di depan ikus dalau sana tulisan ini dek-dewek maning umur ulin ke umur rong bulu kepriwe-kepriwe anak tulisannya umur patang bulu tulisannya menung saya dicatat patang bulu yang kena sekat yang kena satu tahun yang kena mergane apa menung sambung dati wayang sing dati dalang gusdalo dikapak na wayang gumantung karepe kaki dalang gimana menung sa gumantung kersane gusti Allah jodoh rezeki umur pati pati aja pada ribut sopan pada ribut nek perkara mati lah nyonek mari ngarep mau numpak pesawat nah apa pesawat dalamnya kan apa kang baja kang besi gula gue ngarep pesawat tiba ngonyong mati gue beri jajal numpak kabar kapal mau kapal mau apa sih kapal gue ini kan apa kang kayu atau kang besi kang baja ya atau maning lo mau ngarep kapal yang kerem yo arep numpak apa mari ngana arep lah sing anti mati jere numpak apa jere numpak becak mari ngarep numpak becak sing jere anti mati tapi nopo digedhong ana kuncenono wong mati mangsa rumah jere sing anti mati mergo dilajeni mati are nopo jere sing jere anti mati numpak becak jere anti mati are mari Wonorejo mari gunung are tukang becak kenang sawah celeng plus nong bay modar mergane apa wong mati digedhongono kuncenono wong mati mangsa burungo Gusti Allah ora bakal salah perintah maring Israil Israil ora bakal nyalai aturan Gusti Allah mati seda kondur ora sana sampai sedetik apa mending ngurangi sedetik tidak ada yang mampu seperti itu tidak ada kecuali Gusti Allah kersane Gusti Allah perkara jodoh rezeki murpati niku kersane mutlak saking tulisan Gusti Allah lantaran malaikat sang menika lho munggah patang bulan ngumpati nopo gawe selamatan mergane rumet dun maring jabang bayi cara gampangnya logikane mawon kula diparingi pakarsana wujude misale apa ya jeruk apa gandul nyangke dalange ke nyong panen wingi nang kebon ke gandul nanggo segera nek kula diparingi minimal kula ngucap matur nuwun pakarsana matur nuwun sangat alhamdulillah sami kali menungsa wong Jawa ngerti tentang terima kasih mulane patang bulanan gawe acara ngupati mergane apa satu itu adalah rasa syukur Gusti Allah kaping pindho gawe seneng tangga teparo sotakuan mergane apa tangga teparo pada nambah berkat tanggane seneng nambah berkat aja pada kelalen tanggane wis seneng aja pada kelalen nopo tanggane dijaluki pendongane merga sotakuan kaya niku patanggulan selamatan sotakuan fungsi sotako diantaranya gampang na doa gampang diijabah karo Gusti Allah sotakuan tur nopo wonge pada seneng lah mergane wonge pada seneng jeruke pendongan yang merga doa orang yang digawe seneng adalah doa yang cepat dijabah karo Gusti Allah ya wis seneng ya sotakuan itulah manfaat dari selamatan sang menika patang bulanan rasa syukur karo Gusti Allah hablum minallah yang kedua hablum minannas gawe mencerahkan masyarakat sing boten saged dahar dilalas acara patang bulanan pun pada dahar saged makem niku kan hablum minannas sosial sang menika lho menelan terus nopo 4 bulan ternyata menurut psikologi perkembangan lho niki 4 bulan Mbak Divi Fitriastuti mungkin 4 bulan menurut psikologi perkembangan bayi memorinya sudah berjalan wista yang rekam wista yang rungok kena mulane nek Mbak Divi mulai umur 4 bulan kandungan nek bisa Mbak Divi aja rungok kena dangdut lagi wetengi gede lagune kemana ku harus mencari kemana mulai rana kaya belerang bingungan lagune kaya gue sih tapi nopo Islam mengajarkan 4 bulan
bayi wacana Quran, wacana sholawat, itulah Islam luar biasa. Sedurunge medis menemukan Islam sudah mampu menemukan merganya apa? 4 bulan ternyata memori bayi wis berjalan, wis mulai ngerekam apa yang didengar oleh ibunya, didengar oleh bayi nang jero weteng wis saya ngerekam. Mula nenek bisa mbak difinalikan 4 bulan berjalan. Ayo sing sering-sering waca Quran nek ora ya minimal teng HP YouTube kan wonten bosan Quran kira asang menika saking saya luar biasa teng anapa luar negeri monggo disetelakan neng boten koper maksudnya lagi masak karo nyetel selawat alhamdulillah. Nah 4 bulan 5 bulan 6 bulan 6 bulan bayi wis dadi cuman esi amok. 7 bulan bayi wis dadi wis mulai akas termasuk gula bayi sing metu kang wetenge biyung umur 7 bulan gula bulane wonge lembu bae ya Bu ya ora gering-gering ya nah. Kurang daging, kurang kering. Oh, 7 bulan, dok, 6 bulan. Sejatine bayi paling nom prematur sakit lahir, jadi ibu paling nom wong meteng, mbak. Divin niku sakit meteng paling nom, nom nggih paling nom niku 6 bulan. Oh ya, paling suwe pira dalange wong meteng. Ibu hamil paling suwe paling nom niki 6 bulan. Paling suwe 4 tahun. Wong meteng paling nom niku 6 bulan, paling suwe wong hamil jabang bintang-bintangan niku sepawang tahun. Ibune ngendika, "Lah kok ana wong meteng-meteng tuh dalange